ingkang piniji awujud kayon saking panjenenganipun Bapak Suhadi katur Ki Anom Dwijo Kangkong. Sumangga. Sumangga kepareng dipun dokumentasi Bapak Suhadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
saya
jagat sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi kakang Guna Singarado pergenjong buk bolong kali codhe sapa sing gawe wonten tibake ngadalu adi guru marane kakang Narado ulun adoh ulun ami cerak saya ulun raketake mboya ana liya ingkang bakal ulun sumune katerangan kejawi namung kakang Narado ingkang minangka dados parampara tegesipun dados pinisepuh ingkang mapan ana ing kayuwangan Jungkring Saloka nggih sakrangka mantra timbalan Pandhawati Guru dumateng ingkang raka sidhik panudal-udal kendhih kumrung seninggalih kesuk panataning kalbu daya-daya kepengin uninga daya wonten ing gatos ingkang pundi sakrangka mantra dawuh Jagadiwadi Guru dumateng kula kami tuaning para dewa sang hyang kanika putra kakang wonten dawuh mestanipun nadyan kula boten matur paduka saged ngraosaken bilih kalenggan samangke udamara pitung candra tegese pitung sasi kaliwangan Suralaya ketangan goro-goro kagiri-giri mubah endute si Blegedaba luber kawah candra dimuka ngakak tutuke kumitir petiting Sanghyang Nagaraja akarya bingung-bilung-lungan sagunging para dewa Dewi Apsara miwah Apsari menika kadaya saking menapa Di Guru dewa tuwek kaya dene Narada menika nganggo ngelmu titen niteni lelakon utawi niteni lelampahan ingkang nate gumelar wonten ing jagat Padang menika saben-saben Suralaya menika ketangan goro-goro awit wonten titah Pujangkara ingkang mapan Putri Madyapada ingkang gentur tapane manteng semedine gandeng atine lawan Gusti Kang Maha Suci Saruman Anjali Suralaya sor Prabawa kasembyoking bawa bentar utawi kasembyoking goro-goro ingkang ngados mekaten menawi miturut gagasanipun Kakang Narado goro-goro ingkang nimbrung wonten ing kayuwangan kadaya saking menapa Kakang Adi sasampunipun kula triti kanthi pamati kahanan wonten ing jagat kalenggan samangke boten wonten titahing Gusti ingkang ngedeng teteki yoga brata lah kula gandeng-gandengke kelawan lakon ingkang wonten kayuwangan mbok menawi boten klentu panggraita kula geger Kang Sarta goro-goro ingin nimbrung wonten ing kayuwangan menika dipun timbulaken saking kayuwangan Swarga Dahana. Kayuwangan Swarga Dahana menika papanipun Bathara Brahma. Lakar kados mekaten. Tah, monggo kula aturi mirsani. Dereng dangu menika Brahma menika mantu putrane putri nggih menika Sang Bantari Dresanala. Ingkang sampun kadhapaken kaliyan panengah Pandhawa pun Arjuna inggih Janaka. Monggo bebrayanipun Janaka kaliyan pun Dresanala kalenggan samangke sampun pinercaya dening Gusti Kang Maha Suci wujudipun wiji sejati ingkang tumanem tajem wonten padaranipun nggih menika pun Dresanala. Kula entuk sampun 7 sasi anggenipun gerbinipun Dresanala. Nah, awet saking ageng pangaribhawanipun gedhe perbawane jambang bayi ingkang wonten jroning kandhutan Sang Remah Anjali Suraya kawan goro-goro.
goncang kancing langit kelap-kelap katon legin sanging alis risang mawe gandrung sapaan katulu Wokerat moyak mayek saking dias bali woro lumare sang gandrung duhari sumitra tanoyo parandra palunggon laguning kas lukito ino gitu kakung kabarnya momong melakukan nama Sasongko kasongan surya raras ruming sari-sari kasiluring sami ana mrih oh
gandanyo ame haras nandeng griya ya jagat ya dewa ya bathara ulun pas padhake ingkang prapta ngabyantara ana ing Sitinggil Kayuwangan Suralaya garwa ulun ya bojoku ing Kayuwangan Dandang Mangure Durga Permoni padha becik sak prapta kita ana ing Kayuwangan Suralaya Durga batobat nuwun inggih pukulun nerbayane sangsaya nggih kula abiyantara wonten Nasomati Gojong dipukulun bidhah saking Kayuwangan Dandang Mangure dumugi wonten mriki boten ngandung sakara-kara tegese boten ngandung sambekala pinaringan berkah slamet rahayu wilujeng abiyantara wonten Nasopaduka ngono Durga nggih ora kados mekaten kemarin kula ngaturaken sumbangan bertimu Ki Konco Sandang Padha Paduka ya akan dipukulun Bathara Guru iya iya wis tak ngomong bener becik karya Bambang Birawa jroning mawa ora liwat pangestulun bae tampanono dalam pangestulun bae tampanono nono inggih ngesraken dawuh kula tamping tangan kalih kapetekaken wonten ing Jaja rumangking Mardaya mewah ora daging Kayuwangan mangkono durung nggih ngesraken dawuh karo sapa kula wonten pundi kemawon tindak wonten nggih Mas kula boten ngerti wonten rencangipun Ijen Marwang nyuwun pangapunten anggen kula dumugi niki wau radi randhat radi telat sebabe gelo sing manah kula gelo perkara apa Indonesia kalah karo Jepang 6-0 perkara kaya ngono kok mikir wis enek sing mikir dhewe nggih kula radi randhat anggen kula ngabyantara wonten Nasomati Gojong dipukulun ana apa Durga ngaten pukulun Brahmana mangosomyong ambrane kadidhamaning kaswase aneng marga memalakung awesan konto mas pramoco langwang lalu manguadi Suraya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Punya samo rawaya hanto sokan kula wonten Nasomati ben bakal dipukulun ingkang ongkos pisan kepengin tilik Kayuwangan Paduka ingkang angka kalipun ngaturaken alam mereka tembung lawas ana iki tegese kangen apa dikaya ngapa dapure Bendari Durga kula nika nggih garwa sak panjenengan atase kula bojo panjenengan meh 2 taun panjenengan dan boten nate tindak wonten ing Dandang Mangure napa dikira wong wedok kaya kula niku boten nate kangen karo bojo wong nyatane kula nika garwa panjenengan ya ampun 2 taun atau dikeloni nganti meh buntet iya Durga ya amit saka akeh pakaryan nggih kula boten
badhe brontak napa-napa wong jenenganipun paduka minangka dados pimpinane Kayuwangan Suralaya. Ha, iki monggo tiga ulun. Ini monggo tiga. Wonten tembungan anak polah bapa raja. Lire kepiye Durga? Paduka kaliyan kula menika pinercaya. Darbeni apojo sing duweni anak. Anak lanang nggih menika pun Dewa Sranti ratu tunggul Malaya. Ya. Ulun ngakoni kalamuntung. Dewa Sranti kuwi apojo ulun pantutan kelawan jeneng kita. Betari Pramani nggih. Banjur gandeng jenenge lawan ulun ngaten ulun. Dewa Sranti menika wiwit cilik menika sing ngopeni kula. Ngantos ngancik dewasa lan mekasanipun dadi ratu. Wonten ing Tunggul Malaya sing golek-golekne kula. Nek boten wonten Durga, tanging kelakone si Dewa Sranti lenggah prabon wonten ing negari Tunggul Malaya. Ya, terus nah, rene sampun sawetawis anggenipun dados ratu wonten Tunggul Malaya. Sipating Nalendra, sipating ratu menika jangkep. Anggenipun ngasta pemerintahan menika menawi sampun kagungan garwa utawi sampun kagungan sisihan ingkang minangka dados pertimbangane gesang wonten Majapada. Dewa Sranti pengin rabi lan kare kados mekaten. Yen pancen pusaka mahyani mangsa kala Dewa Sranti pengin palakrama margane kuwi kandha. Bocah saka ngendi jenenge sapa anake sapa yen perlu munggah kepengin rabi kelawan midodari Kayuwangan mangko panjenengan ingsun kang minangka dadi pimpinane Suralaya bakal paring dawuh marang salah sawijining midodari kang dadi gegayuhane si Dewa Sranti margane kuwi kandha. Bapak menika nek badhe kula aturaken Dewa Sranti menika gandrung kelawan midodari ing mapan Kayuwangan Suralaya mriki. Para gangge kuwi kandha widodari jenenge sapa mengko panjenengan ulun ingin bakal paring dawuh supaya widodari mau medhun ana ing negara Tunggul Malaya tumulika garwa dening si Dewa Sranti. Widodari ini badhe dipun kersakaken kalian ingkang putrapun Dewa Sranti. Mboten sanes widodari saking Kayuwangan swarga daono atmajanipun Bathara Brahma pun Batari Dresanala. Oke, tulisan kaperangu ori mangkul ginemben sangar naming bawono sangar naming bawono yo si tukang walang ati yo si tukang nesing jas yo si tukang kudu garing Durga apa dawuh apa jeneng kita kurang-kurang pawarta adol pangrungu sampun kula sampun ngertos bilih pun Dresanala sampun nagara dene tengah Pandhawa si Janaka paduka badhe ngendika kandel mekaten nek pancen wis krungu ya gene kewangan dari marang putramu si Dewa Sranti. Kula menika sampun paring dawuh dumateng Dewa Sranti, aja Dewa Sranti. Dresanala wis duwe bojo. Ya kuwi penengah Pandhawa si Janaka. Nek kowe njaluk rabi kalawan Dresanala, kuwi tegese ngrusak pagrayu, nyuwes-nyuwes ijo. Obak-obakan temane wong bebrayan. Ngrebut bojone wong liya, kuwi ora becik, ngrebut bojone wong liya kuwi elek. Kula kandhani ngoten Dewa Sranti malah jawab, "Dakan kula kanthi cetha, Ibu, gagah-gagah wong lanang niku nek iso ngrebut bojone wong liya." Saya iso ngrebut bojone kancane dhewe niku. Kok mboten ngeluh sirah kula. Nganti kula mbeni bir kula gendol kene. Bandi Dewa Sranti wis mokandhani sampun. Nyuwun pangapura, Permoni.
yen to si Dewa Srani kepengin jawab kelawan Dresanala ulun ora bakal bisa minangkani. Ulun Paduka ing sekawit paling dawuh kali cetha. Bila sedaya widodari menika sandhap wonten pangwasa Paduka. Angele sepira Paduka kantun megataken katresnanipun. Megataken bebrayanipun Janaka kaliyan Dresanala. Dresanala, kowe tak rabene karo anakku. Ngono angele sepira? Kuwi tegese ngrusak tatanan kang sarta ngrusak angger-angger. Ing mapan ana ing Kayuwangan Suralaya. Purana mboten ora bakal tak tindakne. Nek mboten purun kula nyuwun pamit. Dewa Srani sampun sumpah tinimbang gagal rabi kelawan Dresanala. Nek becik Dewa Srani bakal mati gantung wonten ing alun-alun Tunggul Malaya. Timbang Dewa Srani dadi tontonane wong akeh mati gantung, luwih becik kula patenane dhewe. Dewa Sugata marangkan sureng-rang nibani arum-arum ngandanu ing ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sutamula apa dibungkul dari posir dina samangku ewuh aya ing pambudi Paduka menika pimpinan wonten ing Suralaya angele sepira Dresanala kowe pegatan arabane karo anakku nek pancen boten saguh pancen boten urun tegese tega lawan patine ing putraku Dewa Srani kula tak mantuk mawon boleh ning ndi Jagaraga anu wonten ing Tunggul Malaya lho patenane Dewa Srani iya Durga buat-buatnya gede tanggung jawab ulun kelawan anak si Dewa Srani dina samangku mbuh piye carane bakalan pinangkani Dewa Srani bakalan rabeke kelawan Dresanala kene di guru geger iki asla Anggo sasundara Lindu kata bumi kuncing Guma alodo buntor gato Guma bengkang Jolo didi lumembak Banyu gumambang Perginjang pak pong waru doyong tinegaluang ada soto jenenge rombong rambut dawa jenenge gondrong untuntek jenenge ompong bojo moblong tinggal jangkong dikeloni wong pas lagi Ki Guru wonten dawuh Kakang keriye nek
paduka badhe nuruti karepe anak. Anak niku pancen wajibe wong tuwa nuruti. Nek ditonton didelok luwih dhisik, pangartine anak kuwi bener apa luput. Mapan nggon bener napa nerjang apa waler. Lah niki mengke panjenengan duweni kesaguhan. Badhe dipun dhawaken lawan pun Dresanala. Tegese purun boten purun, mau tidak mau. Anggenipun rabi Janaka kawan Dresanala. Monggo Dresanala pun meteng 7 sasi. Panjenengan pegataken mung nuruti kekarepane anak. Lho niki sing diarani masak nusuk Kang Sarta ngrusak waler trajang angger-angger. Kersane Kakang Aldo, apa dipun nuruti? Apa dipun nuruti? Niki mengke iso gelandang carang saka pucuk, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Kula tak takon Kakang. Takon apa? Pimpinane kayangan menika sinten? Paduka. Sing menang murba lan masisa kahanan kayangan Paduka Diguru. Sing menang nemtokne abang ijone lakon wonten ing Suralaya Paduka Diguru. Tegese dewa liyane kudu manut kalian sinten? Manut lawan Paduka Diguru. Yen mekaten Kakang Narada manut kalian kula. Boten saged sebabe sampeyan kelaru. Nek sampeyan bener kula manut, nek sampeyan kelaru kula duwe hak benerke. Bener tumraping Kakang Narada, dereng karuan bener tumraping Bathara Guru, lepat tumraping Kakang Kaneka Putra, dereng karuan lepat tumraping Kaneka Putra, tumraping Manikmaya. Mila saking menika Paduka kula aturi manut kalian kula. Manut pripun? Manut kalian kula Paduka mendel kemawon. Boten saged. Wong kula duwe lambeng ngomong kok. Ora kok omong niku pripun? Pimpinane kayangan menika kula nek panjenengan boten setuju, boten setuju kalian Bathara Guru, mangleren kemawon leh dadi dewa. Lho, mecat sampeyan. Apa sampeyan? Boten pancen niku. Nek pancen sampeyan niku bener. Nek sampeyan niku luput kula mantecat boten napa-napa. Rumangsane kula lerang dadi dewa napa boten iso mangan? Iso. Kula malah rencana badhe medhun wonten ing Arcapada. Golek gawean saenten iki. Rumangsane kok dikira panganan menawa wonten kayangan to. Arcapada niku gak kathah. Jadi tukang gopur kok gojek kula wis saged. Kakang Narada mang mendel mang manut kalian kula. Boten saged. Nek boten saged lan boten manut kalian kula, pinarak monggo kundur ndherekaken sugeng tindak. Wah, nundung sampean. Elok. Dewa kula niku wong Jawa. Dipun suwarani kados mekaten kula krasa. Pinarak monggo kundur nderekaken sugeng tindak. Niku cara kasare kowe ndang minggato saka kene. Nggih. Kula tampa kanthi jembaring dada. Kula tak nonton saka kadohan Suradira Jayani Kangrat Sobraso kaping 8 Darmasuti. Sapa bisa? Ngono kanthi makasih. Nanti kudu kakao. Nggih, kaya kakao. Buat bisa digondeli arep metu ke rombongan yo ben dewa tuwek. Isi akeh dewa sing nom-nom magang kepengin nderek dhumateng panjenengan. Iya. Kula bali Narada niku ken diyen asine ken piye nganti saya yaine menika apike kali panjenengan namung wonten ing lair batine asine mboten cocok kali panjenengan.
Asline Narada niku pengen nyaingi panjenengan, pengen dadi ratune para dewa. Mula kok resik kados sekaten. Narada mung sabun gandoli, arep metu saka rombongan Yus ben. Golek ganti liyane, wong dewa tuwek kaya ngono. Cangkem ngomong ngene piye? Ing rasane aku dewa tuwek. Ora nek gunane, rumangsane nek aku metu saka rombongan kene, sapa sing dikongkon mlayu udan? Raimu. Mau-maune Suralaya ki ayu tentrem. Gandeng ketekan kowe Durga, kahanane dadi panas kaya ngene. Bola-bali midodarine bugendeng iki. Aduh, Bapak Mendel, Mama tau kulon dilokne diwadani midodarine bugendeng. Lah iya apa ora? Inggih kulon yo wis. Lah iya yo wis ora sadedak berontak. Indra wonten kawuh Timbalana. Bathara Brahma. Sintrang Samirana supaya ngadhep para karasan. Ingsun Gusti walasa dase kaspose margiyo loro asmara arang-arang uga mangarang ya paringo osada nahangger jiwa kawula mlipur ngreteng logita kalonun
wonten pangandika ingkang ngadawu dulur sakelang wong wantor timbalan paduka Iwang dipulun Bathara Guru dhumateng ingkang putra kula pun Bathara Brama kepareng kula nganggo jaga kelingaken karma nyandhong ronek sabda pangandika paduka Iwang dipulun Brama wonten ingkang ngadawu para gage pitakon ulun maing Surama Pangwasa kayiwangan kuwi sapa paduka Iwang dipulun Bathara Maningmaya ingkang menang nemtoke abang ijone lakon ana kayiwangan paduka ulun yen aku kandha abang dewa sanesipun kedah abrit yen aku kandha ijo dewa liyane kedah ijo upamane ana perintah saka panjenengan ulun turap jeneng kita Brama tertamtu badhe kula tindakaken saliyane aku pimpinan kayangan paduka menika Sudarma kula bapak kita nggih wajibe anak menyang bapak anak kedah bangun miturut dhumateng dawuhipun tiyang sepat dina samangku upama ana perintah saka panjenengan ulun bakal kula tindakaken nadyan nganti lara sampun marepa saking pejah kula temah kanggo mestuti dawuh jenengan paduka nyuwun dipun bagus dina samangku ana perintah tunggal saka ulun tumrap jeneng kita Brama kowe bali ning kayiwangan swarga tahono perlu ana mantumu Janaka lawan anakmu wedok si Dresanala dina iki cah loro kae pegatno merga Dresanala bakal tak rabekne kalawan Dewa Srani aduh mati dene sinang bering gerak kula wedangen dawuh pangandika pukulun dosa latepatipun anak kula menika menapa pukulun ewadene dawuh jengandika paduka supados misahaken lan meganaken anak kula Dresanala kalawan mantu kula pun Arjuna waduh pukulun tinimbang kula kinen megaraken katresnanipun anak kula pilaur kula kinen ngadepi galake Sumabara Brama ing sekawit jeneng kita kandha yen apa sing dadi dawuh ulun bakal tindakake apa talingan kita ora ngrungokke Dresanala bakal tak rabekne kalawan Maja ulun Ratu Tunggul Malaya si Dewa Srani nanging lare kalih engko sami-sami tresnanipun dasaripun kula badhe tampa putu kulun Dresanala anak kula sampun gerbini sampun ngandhut sejaban bayi sampun 7 candra tegese 7 bulan dosa menapa ing kedah kula sandang yen ana dosane ulun sing nampa ulun sing dadan bangune tindakno perintah ulun lamun to jeneng kita ora nindakake perintah ulun apa pengen kesiku saka Bathara Guru mati ya oh nggih Kalau makan kopi tak mau jauh lamun jeneng kita ora gabuga bakal nopo si Bendro sama pimpinane suwa inggih
tresnanipun Paduka Yurangatiku kula. Amin. Saking tresnanipun dhumateng ingkang putra pun Dewa Serani. Ya. Pareng kula yen pamit kowe bakal nyangen. Kula badhe susul lan manuki lampahipun Bathara Brahma. Ingin sepunipun tasih merok ampuh jingga. Kang sarta ragu-ragu anggenipun netepi dawuh jenengan kowe Yurangatiku kula. Yen ana menggoke kula ing badhe nglurusaken mangsa Bathara Brahma. Iki sing jarani sudut gunting tatu loro. Maju ya tatu, mundur ya ajur. Napa dawuh saka pimpinaning Suraya sing abote kaya ngene. Dresanala, Janaka sing ora kelepetan dedosan. Kudu kesempya ing aradan. Marga dawuh pimpinaning Suraya nek ora tak tindake siku denda sing tak tampa ya apa dikaya apa nang kepiye sipate wong tuwa kaya aku iki ora bakal tega lan mentala yen to anak-anakku bakal kasangsaya uripe bakal tak reka daya piye? Oh, piye? Apa reka daya? Apa pindane apa iki piye? Iki maksane apa reka daya? Tujune tak toke, ora tak toke. Wekasane direka daya, ora kelakon anakku Dewa Serani jawab kan Desana. Potongane dewa kaya mampus-hapus. Tujune tak memanu tak jampangi. Titeno nganti estoke harus ditolong.
sing mamaku lega biasing oleh wonten Gusti kang kalya jagat sampun maring kapercayan dumateng kula nampi wiji sejati ing paduka tandur wonten ing padaran kula pangeran jejabang bayi sampun tungkap pitung condro kalenggang sanganting yo Tresana tanpa beda jeneng sira bunga rasan pun kakang kaya dene kejubukan mukil sari keblabaran segoro madu semono anugerah saka ngarasane Gusti kang maha murah kang diparingake marang kakang lawan Siadi menapa dipun paringaken kula garbene panulungan yo kowe nyuwun lawan pun kakang lakonan jaluk medune limpakan sampun bukan tertentu bakal tak subadani pangeran binah-binah pun yang estri menawi dengan dejaban bayi samongso-mongso menawi sampun dumugi wakyane mongso kala ing dejaban bayi tinengganan dening sipating kangkung menawi garwa yo aku ngerti lekasi Yayi Tresana pun kakang ora linggar saka ing kayurangan swarga Dharma kamun jeneng sira durung nggambarake putra matur sembah nuwun dewa dene semanten katresnan paduka dumateng kula mugi Gusti ngejabahi ing bencang kumataing padha lain jabang bayi kula tinambanan ing paduka
simpen telange kalbu pambukane prana talen saking dia pelayape kalunggo wonten menapa to Rama Kukul aduh kok mundur mengenai kaiwangan Swarga ana beneh kawan padatan tepung kang winggo semenipun wonten gembolaning perkawis ingkang Anjalari kowe nek ora tak takoni rasa apa duwe lambe kok entuk omong menengo iki aku ana perlu ana wigati lawan bojomu si Janaka wah tangan dikaya ngadawu Kanjeng Rama Kukul aku tak takon Wangsulana apa kowe bener-bener tresna kelawan bojomu ya anakku Dresana katresnan kula lair kandas tusing batin yen dibobot bobote katresnan kula dhateng ingkang putra Dresana kadidene bobote gunung Mahameru dadi kowe tresna marang anak wedok nggih lakar kados mekaten saiki dene Dresana lan takon Dresana wonten dawuh Rama Kukul kowe tresna lan bojomu Janaka sampeyan ditakon apa takon wajibe diwangsuli kowe tresna karo bojomu Janaka nek ora tresna apa gelem ben bengi dikeloni nganti peteng 7 sasi wis peteng 7 sasi iki Janaka wonten dawuh lek rabi karo Dresana iki wis pirang sasi gangsal wulan kok wis mateng 7 sasi kula panjenengan saiki usum ngono lho lah usum ngono lagi 5 sasi kok matenge wis 7 sasi enak lho rombongan aku sinden ngono kuwi dhisik yang ini dugi teko iya teko iki ora guyon, ora gojek pitakonku Mas. Dengan becik besok mandemo baris kang prayitna ya saonto wong wati tinumpes paniku pangawak Pandhawa aku ki apa jar paduka menika mara sepah kula mara wanu iki panganggepmu tanpa beda kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak kok anggep kaya dene bapakmu dhewe lakar kados mekaten dasaripun kula wiwit alit sampun boten gadah Sudarma Kanjeng Rama Pandhudewanata sampun seda nalika kula tasih lari mila pangrengkuh kula dhumateng paduka Kanjeng Rama Kukul Bathara Brahma kadidene kula anggep Sudarma kula piyambak kok anggep bapakmu dhewe lakar kados mekaten yen to aku iki mau anggep bapakmu dhewe wajibe anak nyang bapakku yo wajibe putra dhumateng Sudarma menika putra kedah bangun miturut dhumateng dawuhipun Hyang Sepuh upama ana perintah saka panjenengan ingsun tumrap Jaya Arjuna tertamtu badhe kula tindakaken tak perintah Allah Arjuna badhe ngaler tak perintah kidul Arjuna badhe ngidul upama kowe tak kongkon nganti lara sampun mari kok saking pejah kula memah kangge srana mastuti dawuh jenengan uga Kanjeng Rama kula kagul dari tembungmu iki dina sampe ora iki apa sing tak dawuhke tekse apa sing tak perintahke nyang kowe bakal tindake bener cek kula dina iki kowe tak perintah ora ana apa to Rama Kukul padu ampun ngedeg-ngedegi nek ora tak takoni rasa omong iki bakal tapus lho Pak
Wonten menapa Kanjeng Rama Wulun? Ngene. Aja dadi getun kedhuwung atimu lan gelo rasamu. Jane pirang-pirang sasi iki ngempet. Aku asline ora seneng lamun anakku topek bojo. Ulun-ulun menika remen kowe menika ora omongi. Aku ora ngomong. Lajeng rasane kandos pundi? Apa sing tak perintahke jare tindake bener becik dina samangku ana perintah saka panjenengan ulun tumrap jeneng sira Arjuna. Wiwit dina iki kowe tak kepangake mapan ana ing swarga tauna lan minggato anggepen kowe pegatan karo Dasanala. Apa ulun iki? Satrio latih lan makarti kudu nyawiji apa sing kok ucapke kudu disembahani kowe takon lunga saka ing kayuwangan swarga dalem ya kene kowe sing begegep ana apa kowe satrio kudu wong tuwa ki ora nek sing tegel mentolo nek nyawang anake susah. Aku ki ngawekani supaya kowe ora gelo. Kowe ngerti dhewe lho, bojomu ki sapa? Bojomu ki Janaka satriya sing tukmis sambung. Palang katresnan kalawan Janaka kuwi mengki tuna ing tembe burine. Sandung jegluk tiba gabrus kok Janaka weruh wedok mesti dirabi. Kowe kok ndak gelomu kedawa-dawa mula kowe takon pegatan saiki. Sono kowe manto karo aku. Aja gelo rasamu. Sak lungone Janaka ana wong lanang sing gelem nampa kowe. Kepara wong satriya ning ratu saka Tunggul Malaya apa jane kumpul Bathara Guru Dewa Srani iku bakal gelem nampa kowe nadyan kowe rondo ning Dewa Srani gelem nampa apa anane kula tata dina iki saklungane Janaka kowe tak rabene lawan Dewa Srani manut karo aku rabine dhewe ya kowe lagi di bisui apa? Obat takon itu.
Oh, lah Gusti Nuwun ngapura. Rasane Mas nangis selah tangan kok ngapa. Amane. Ya ngapura ya. Banget temen uripku. Wis bojo. Karo wong tuwa megah nek katresnane. Pangeran aku mau pisah karo panjenengan pangeran. Tiba pisah karo panjenengan luwih mencetak ke patiku pangeran. Aku tak mati wae. Aku tak mati wae. Aku tak mati karo anakku wae pangeran. Tapi iki sing bakal mudhake nyawaku. Selamat tinggal dunia. Mengkapu budine kanten bawani wekaning jasukurila batane ke bawah salami bener ngomongnya bener Bromo yen to wong wedok ayu rupamu ning atos atimu besar kowe iki mbok manut karo wong tuamu ngopo wong tuamu iki bakal goleke dalan sing becik kanggo kowe. Aku Dewa Srani iki jek Joko Kumala gelem ngambi kowe. Kudune kowe iki matur nuwun. Ora kemana nyentik arep gantung diri rumangsane apa? Sabar dari kowe lunga, aku mah rabi karo anakku Dewa Srani. Katresnanku mung marang Pangeran Arjuna, aku ora ngempang rono-rono. Kowe lunga Badari aku mah nyawang karo kowe sang Badari kowe lunga. Barang tak sawang pancen dayu tenan. Layak anakku Dewa Srani ini edan kepayang-payang karo Dresana. Kowe pucuk rambut kan laman sikil babak pisan ana getek ciri. Ya. Dina samangkorehne wis ora eling Purwadaksina. Wewatangmu sing kaya ngono bakal tak timpes ati. Kanthi srana sengko laire Jaban Baik. Tak kirim barak, tak kirim Maruta awakmu. Tak sengko laire Jaban Baik ben lair saiki. Mati karepmu, urip karepmu gen ora gregon kowe. Maruta saka angganing sang
tandha kali durga mlebet angkane sang Dresana nyengka laire sang Jabang Bayi ingkang pancen durung panci lair sasampunipun sinengka laire sang Jabang Bayi Maruta kalebetaken wonten anggane sang Dresana kaya dene nyuruh laking Jabang Bayi sakala Dresana buka 29 ngerti generasi tanpa obah tanpa ngeden brol lair Jabang Bayi mije jalu utawa mije kakung semunar sakyane gede pergawane sang Jabang Bayi dewasane goyongan bojomu Dresana lanang kok wedok lair mak rucut oh lanang metu titite ya upung ora ana sing weruh tegese ora ana wong sing ngamuningan Jabang Bayi iki acemplungke ana ing kawah candra dimpoke modal lebur asli wedokan setan wedok ora duwe watak jiwa kamanusan Jabang Bayi sing ora ngerti dosa bakal mau prawasa kanthi cemplunge kawah candra dimuka Gusti Allah ora sare tetep bakal ngayomi Jabang Bayi sing ora duwe dosa sirna ning mundhak dewasa sang Jabang Bayi awit kersaning Gusti kanggo bek dumadi ora kaprawasa ning malah saya mundhak sentosa prayitna sang Hyang ngado merpeki unggane sang Jabang Bayi
Aku pamane sapa Bagus, jeneng kita ngundang ulun Wimboya Pakde. Terus aku ngundang sampean Mbah Kakung utawa Eyang. Ngono ya Yang. Heeh. Piye Mbah aku ki? Jeneng kita kuwi durung
duwe jeneng. Urung duwe jeneng durung mergo bubar dilairake. Amin kersane Gusti kang Maha Suci. Dina samangko jeneng sira kaya disengko ngancik dewasa. Aku urung duwe jeneng. Urung. Ora beto kancaku lek nyeluk aku piye, Mbah? Lah iya kowe tak kei jeneng sik. Kowe tak wenehi jeneng sik, men mengundang kita kuwi gampang. Aku jenengku sapa, Mbak? Ngene. Gandeng jeneng kita kuwi dewasa. Mijil saka wisa, wisane geni. Kalah candra di muka. Jeneng kita ulun meneng tetenger. Bambang Wisa Geni, ya Bambang Wisa Geni. Bambang Wisa Geni. Ya. Marga jeneng sira lair lan dewasa. Lumantar wisa, wisane geni kalah candra di muka. Ngono ya, Mas? Ya. Terus nek ana anak ki lek mesti ana bapak karo ibu. Ah, bener ya bener. Aku ki anake sapa ya, Mbak? Iki. Madheparana. Noleorana. Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangen sing do sepaton. Kae sapa ya, Mbak? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Heeh. Terus takono rono, sapa bapakmu, sapa ibumu? Nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku, jotosen cangkeme. Ya, Pak. Wong nganggur iki ngunduh tang nyaur cilik bare akeh sing gawe bakale nganggur. Iku kelakon nek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah. Sapa iki? Aku Bambang Wisa Geni, kowe